Hei, moro-moro judul Cari kendel. oh iya aku memastikan banyak malam ini oh ini Joko tagak dolinan anake ngono digawa gak anakmu gak nangis ae Ngene lho. Tombak, Ngene lho. oh. Wis ta, iki kan yo ngilangno masalah mangko. Tuntutan hidup. Ae dhewe Joko saiki. Saiki ngomong ngene di kampung dhewe kan saiki ono gak sing koyo apa jenenge? Di api-api pirar-pirar apa terong? Terong apa jenenge? Oh, iku terong pocong iku. Iku sing asli iku mosok pocong guling paling. Oh, Sange di gerame ngono. kira-kira seumpama ono wani kira-kira aku lek ngono iku gampang ta. Tak pancal ta. Wedi. ya aku ngono ya tak wajakno ta. Wajano opo Pancasila. Tapi aku melayu. Ngono lho. Oh, jenenge barang konoan jeneng kaya ndek apa itu video sing gak ro ngono iku jare terong apa pocong apa jadi hadian. Inceng-inceng ini ki apa cek? Yo, inceng Aku ngono kuwi ganti. Gak diblas aku ngono-ngono. Duh, delokne sing ono. iki malam semua lho iki. Lah, masih malam Jumat aku ayo dinone. Lek minggu kadang tutup. Ngono iku kira-kira wedi iki gak mbek tuntutan hidup. Konoan mbek tuntutan hidup ngene iku. Wedian Dion. Aku wedian tuntutan hidup. Lek wedi gak aku wedi. Wedian tuntutan hidup. Ngono iku diwacakno apa ngono. Diwacakno. Ya, terus angel iku. Ya iki wis. Awak iki wong wedian. Joko wong loro. Aduh, apa iki? Engkau terus model ya? Oh, sama kuato. Beres. Oh, Ngono ae wedi. golek ono tenan gandul. Gandul. Al-Fatihah. Ora ngono. Ora Allahumma. Keliru lek kon maca Al-Fatihah. Ya apa wuru ono. Allahumma barik lana fima rojakana. Lagi naat. Loh, Mari gak wedi ku. kan gereng lek kon nggih doa mau makan, setan le moro. Waduh jujungane doa mau makan doa dipangan sangakno. Loh. Winginane kok ketemu. Nah, ono tak sambat. Lah medine melok nang. Gak edot. Lho, wacana wacana surat doa mau makan. Lho wedi. Ngate moro. Waduh lah kok dipangan. Loh. Ini tak sambati malah brebes mili. Ngono iku. Apa sih? Tak delok-delok koyoke duwu ilmumu ngono. Paling ndek isih disorkut. Ya sing kok ngene ae ya penak. Aku kan ya Wis pokoke iku mang doa iku, doa mau makan iku mang wis. Wedi. iki wong kental wong lecek. Koyo wewe terno. Loh, perkara iku gampang. Wis salah. Kok gak percaya nang aku ya kon. Sik ta. Apa sih ya? Kok kersak-kersak ini? Konconya ternyata aku tak wedi. Lah aku dhewe bayang-bayang wedi. Kok anu. Tapi ya. Kita lah. Kita meneng kok. Rungokno sing temenan. Jam piro? Oh, ono jam 1-an. Rasane ngene iki wis. Kita lah. Meneng kok. Moro-moro judul. Jare kendel. Oh iya, aku memastikan. Memastikan. Wis lah opo jare aku. Lah jadi kondeli. Nek kono opo aku kondeli. Gak iso opo aku kok. Lah kok gak iso macakno ta aku kon gandeli. Ayu ae aku. Lho, ojo sik ta lah. Sik ta lah didelok temenanan. Wong loro. Sik ta. Nang rungokno lah temenanan. Aja meden-medeni. Iki gak medeni. Iki aku sedian, siti wedeni ae. Si. Apa bayangan apa? Sik ta. Kok yo wedi ngono aku. Lek kon gondeli aku bingung iki kok.
iso maca. Kita wacano. Aku rekon kodele kae coba aku. Kena ta lakon iki. Sik iku. Iya sik lu gak iso ngaku sih. Karepku iku lho. Karepmu iku lho. Iku. Iku delok sing jelas sik. Iku lho aku. Aku malah. Ora milih-milih. Apa sih arek pelayan kok arek gendeng ae. Aduh.